Mana wong seduluran teh geuning ora sarateka kanilarade pegat kula ning kaca pegat kula ning wong seduluran kaca pegat kula ning wong pepaturan kumaran sorone kerang sing ketepian lawat aman sing sesepuh cerpang kesilan angin gunung lakon yang badan lakon yang badan kudu sepikir ya Pak yen kula kudu sepikir ning segala malam rukun runtut bebarengan yang ringan sama dijing-jing yen berat sama dipikul sesepuh cerepong mane wong seduluran tekan ilaran ora teka mane mati
Pegot kula ning gajah aja pegot kula ning wong seduluran. Aja pegot wong bebaturan. Aja pegot kula ning wong seduluran. Kinawanang panjang ngaus namu saken dipujang perawat ingkang warnang kawi anak Jawa Dewa marawul singsan nayo pada meringampar mendatu pusing gebang siwalan tunggal tinaretes kelawan astal gangga wiratan kelawan patra astan namanipun tangan gangga banyu wira panulis tanu mangsi patra kalang yen mangsit tinulisaken dumateng diluang kosong wonten kedadosan aksara ingkang swidak gunggungipun seniman lan seniwati manunggale budaya seni umur bingkang sudah kurang dipirat dumateng tanah seberang kedadosan aksara ingkang mancawan kang tigang dasa dumateng tanah Jawa kedadosan aksara Jawa kangge sandanganipun aksara Jawa ingkang sedasa Wijana taling-taling tarung sukon ngulon paputan cakran kalawan miknya Banggali dasa mungal anak caraka data sawala pada jaya maga batangan dipun pimpin majiti alamat saking Sangkring Kecamatan Pleret Kabupaten Cirebon para sesepuh pilih wonten kula serentang kekawanan nyuwun agung ing pangapunten nuwun dinanjar wilujeng anak caraka anak utusan saking wetan data sawala anak pada pengkerengan saking ibu pada jayanya pada dijaya saking kulon maga batanga pada perlayan saking kulon Dewa Marawalu Jawa Temar sangat turun ring ampak kados dini nayo pada
dumulur tumrap kaum tinipun sainggiling silakan dumulur kadya sang sila blakiki Godhong dari murad singet wangi adat kawing gagas ning ati radan dilali-lali bulane klipi salali dilipur angger bae ora kalipur diri wanci lare di kawa mati adate mal di kawa minda diliasi jalan namanipun waktu plagitin namanipun semut kadia semut hingga sainggiling sila katentu bulur katingal saking kateban pinangkauntenipun gamelan punik ingkang jejuluk kawantenipun debat tanah serba adikipun kawantenipun dipunika Mbahku Cirebon Pangeran Walang Sungsang Sunan Gunung Jati Sunan Kalijaga sarta para wali sedaya ingkang rawuh dumateng kahananipun Cirebon samyaan deret sedaya tunggul astane kawadar nalika semanten kawantenipun wong Cirebon lagi ternyuh ngerendaka tumrap kawantenipun wonten gara-gara ingkang botenipun simak tumrap kawantenipun sedaya jaga jima jaga tumrap kawantenipun keamanan ring kahananipun Cirebon gamananipun sigra mangsul sigra namanipun gelis mangsulan Kumpulan di alam layang yang pernah buru sepikir Ning segala lampahan Rukun rontok Mabebarengan budaya seni manunggale budaya seni kang wajib mah tipus-tipus kang wajib tipus-tipus godhong panasan esuk mikir sorene mikir kang dipikir kaya biru masang sesepuh Cirebon kaya biru masang
warisan sing para wali sang wajib hati-hati sang wajib hati-hati sang wajib dipusti-pusti ngeri-ngeri mangkan yang rumintang dipomilan terbawa yang terbaik kawontenipun dhumateng Cirebon. Mboten wonten sanes abdipun Mbah Cirebon Pangeran Walang Sungsang. Sampunipun damel Padukuhan Cirebon. Sedaya para wali sampunipun angkat saking Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat. Kawontenipun sedaya andereng-derek sedaya tumrap tumungkul astane. Adri ningali tumrap kawan pun sesepuh ingkang dateng Cirebon. Mung ngucap ingkang luhur Cirebon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma puji syukur kula panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Yen tawadal puniki kaula riyen sami kelawan anak putu kula piyambak. Cuma maklum nanya gawe golong pentingan kabeh. Ya dia wong penting kabeh pinter-pinter kabeh iku ya dadi ora penting. Jong putening sun kaula ramau kadalan ingkang kula suwun bentuk ingkang kula sembah
wonten nabi dalam dipun talinampikan jalan ripang leler boten bisa kenging dipun sebataken tapsaka mandalika tapsakan namanipun ulah mandagala lika upas semandi-mandi ning naga semandi-mandi ning upas boten segalak semandi dening pangucapipun jangan dika ramah kaula piyambak kados pundi minalipun kaula sedaya dipun engkir dumateng kawontenipun panjenengan teng mriki jadi ya arang-arang ketemu kaping pindoe ya tentu anak kang sang wigati bisa para santri kabeh santri ana wong ngesikun kuwi wong apa kayak kono rekaman tapi siji kayak pulang suaranya apa nang budal dudul bae bodol ya kena ora tabuane dudul nek isun Jom Sunan Kali kados puji dawuh kita dalam ingkang kula suwun ingkang kersa konten di dalam dan di kalian kandar pangleler putun pisan-pisan malah yang disebutakan sang tirta kemana tirta namanipun toya malah namanipun inten kados dene inten dawuh dumateng salebeting toya kumlap kumalitir agianipun satkaula oh dadi bayane apa Jom santri soleh kados niki lan sekabeh santri pede nyantri ning kene ning Gunung Jati wis kabeh kan ning Datul Kapi Syekh Nur Jati nah jak sih kula kepengin krungu ngaji kayak apa tartibe tajwide makrote bisa beli sebab yang salah ucap ya tentu salah arti nah kabeh mumpung kin arepan sholat jadi kira-kira pada sholat itu minangka perintah saking Gusti Allah melalui malaikat Jibril melalui Gusti karena kuasa wau datang kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kita provokakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت
nerusaken sampai datang mancanegara aja ning tanah Jawa Pak. Sebab Islam tekan ning Cirebon iki kira-kira wis ketinginan agama-agama saja. Kayak dini animisme, dinamisme, nasib aliran kepercayaan serta Hindu, Buddha, Konghucu, serta Kristen lan uga baru agama Islam. Mulanya Sunan Kali, so kados beliau masalah kebudayaan, masalah tradisi, masalah seni kira-kira bisa dibungkus, bisa dilongsok aja sampai jadi tukar padu antar agama. Kang mau nih anak ketidungan Om Aing Cipta Dija Cipta Rasa Sukma Mulia Sukma Rasa kemantung tanpa cantelan medaton tanpa kena maraton tanpa ratu terus hilang tanpa kerana setan pada urip manusia pada mengendol ing kenong kabeh. Setan yang ada kenong kabeh. Nah, kang model mengkono niku aja dibuang, nanging diblongsong, dibagusi kira-kira kanggo siar Islam. Ingin contohnya Om Aing kira-kira dihilang Irok-manirokin konong kan bisa beli ingin menangkan yang coba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma demining pangeran kang ngasih maring umat ingkang agung kang masuci kapandum ring ganjaran sekatai makhluk. Allah kang kuasa jodoh batior kena den singkiri pinanggit nom lantung bisa aja senggak maning masa bisa. Sebab Cirebon iki arepan karupun mungsuh kang ora katon, yaitu saking utusan asal usulnya saking Majapahit kang arane Jakataruna utawa Pangeran Puyungan. Sawise kenesep ning Majapahit anak kesultanan, yaitu anak Kesultanan Demak. Cina untuk asal usulnya mong mancing Islam, wong Cina rabi karo putri Majapahit. Sawise diangkat dari Sultan Demak diarani Raden Patah. Lah Jakarta kan nalika semon gelem mancing Islam. Jadi Melayu mering Banyuwangi ning Jawa Timur. Ning Jawa Timur wis akeh siar Islamani. Melempat ning kawasan Cirebon. Ngalor-ngalor sing Gunung Jati ngalor. Kang kesebute sek penting utawa gede bungko. Ning kono lagi tetapak. Nyanding tumpeng mau arpan kanggo bubuk kae wong tetapak selawase 40 dina 40 minggu mboten mambet temengene tumpenge ya owen arane wong sakti kemengkon kula gak sering nganggo ya. Jadi lamun nanti digoda ya bakal arepan ngayoni wong Cirebon. Sebab arepan maju ning tanah Cirebon iku wis akeh agama, terutama agama Islam kawasan Cirebon. Mula tadi tetapa ning sebelah lor mana ning pinggir laut lendean kayu laut kan disebutnya kayu api-api
karena saking panasnya tetap kayu mau kebakar jadi kayu hati-hati sepenting nalika semana nyanding tumpeng bakal kanggo bukae puasa mula saiki tugas masing-masing dong putra ningsun kados pundi seliramu siar agama Islam aja ning Cirebon bae aja ning tanah Jawa bae mana ning negara Cina ning negara India ning Eropa ning bae seluruh jagat inggih mang sudah kali kados pundi kan ning kono gelar masalah kebudayaan gelar masalah kesenian aja dipaksa yang wong iku beli gelem didoyan ning masalah tradisi nanging masih ana hikmah diterusakan supaya bisa raket selawase mangga wing yo monggo ingsun tugase arepan marani buka moga beli digoda bakale wong Cirebon diayoni dening Jakarta Runa hapunten ya preben hari ning sandiwara Jakarta Runa ing dibuka kaya buta ya pun kang keliru yang pinangeran digambari buta nah itu keliru pada baik karo istilahnya ning kene iki pusar bumi jare dalang golek pusar bumi itu di tengah-tengah yang jagat di pusar bumi itu ning dibae kan anak pusar bumi sebabnya durung kenal ning bahasa sekretariat durung kenal bahasa alamat super bumi itu di tengah-tengah yang bumi tapi alamatnya misalnya sandiwara pusar bumi ini kono kecamatan Kuwon kabupaten kono inggi ya saiki dalam marabayaksa kadia kundul arakan saking tekane gegana mangga rena sesepuan kali dewek kan haji surya mana-mana godong jadi singa dia mana kadang-kadang sok kelelana kadang-kadang gawe Bye.
Gegeni kamu ucap wonten keputren punika para pembantu ingkang wonten dhateng keraton kahananipun makaten duweni bukti siji-siji samekin durung duwe laki harapan luru nyuwun ler ayu apa boh mulai dari wong wadon niku aja temen getasnya omongnya aja ki yang HP-an bae Facebook-Facebookan bae kira-kira bisa menggawe belum kaget ngomong sing ditembangi mamang lehat minakan bos lorot cantik sarang mama dipilih keding mama diki mama elang hasran dadak kapang luwih pulune yen ora langsung ulung-ulungan yen ora kentuk ulung-ulungan kan dibeli sama pacarnya sing lasa
najis mun para dewek sareng peseroro cantik sareng sesepuh celepang sing ditame manisanya apamu minangka saking kali puluh sarang mama radena sareng gede pinangkane sesepuh malah sareng kukuno dewek mama cilik bapak haji suryane kading sang kuryang kawanan muda-muda gayang sumpi bapak kades rasa edan penasaran rasa dan penasarannya durung mah laksana